Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing adik-adik sedaya. Sugeng enjing Pak. Kados pundi kabaripun? Alhamdulillah saya. Saderengipun piulangan dipunwiwiti sumangga ndedonga nggih nyuwun kapitadosan kagem Bapak. Kula wiwiti sumangga. Cekak. Nggih. Saderengipun Pak Guru badhe presentasi. Sinten ingkang boten mamah nggih? Nggih. Nggih. Pak Guru ajeng ngandharaken mangga sing piwulang pundi samangke supados siswa saged memahami pangertosan ganggu lajeng mangertosi ganggu cara ditepangan memperkenalkan diri lajeng mangke panjenengan saged nyusun teks lisan percakapan di ing ditepangan sak kita nggih namanya langsung dimawon. Saderengipun Pak Guru badhe mbagi niki nggih acara ini. Nah, wonten ing mriki pangertosan ganggu basa menika napa? Ganggu basa nggih menika taksaan utawa pangetrape kang bener lan becik. Nah, dados ganggu basa niku cara dene anggenipun pangandikan panjenengan nggih. Lajeng bedanipun yen tata krama panjenengan niku kudu patrap pangetrape kados tindak tandukipun supados sae. Menika kados menawi do omongan karo wong tuwa menika panjenengan do ngurancang sungai. Nah, menika lajeng iki gangguwe niku wau tetepungan. Nah, gangguwe tetepungan menawi tetepungan kalih kanca bocah karo bocah sing napa ya sing wis akrab gunake basa Mukulubu. Tuladhane napa Mas Ibnu? Ditepungake jenengku Sadewa. Aku dikon Rasulullah. Nggih, terus. Lajeng banjuripun wonten tetepungan wong kang luwih tuwa menika becike nganggo basa Brahma. Tuladhane napa Mas Elo? Brigading. Nggih. Iku nggih banjur iki kita mundur nggak perlu brigading atasan. Panjenengan sedang apa nggih asring maos mangke supados menipun kosakata saged kata lan basa krama itu ya apa. Nah, aku niku basa kramane kula. Jeneng basa kramane nama. Romanusipun asma lan sapiturute niku. Nggih. Wonten ing dipun sunangan kerja? Dereng. Samenika Pak Guru badhe maringi tugas. Tugase niku Mas. Nah, jenengan perkenalan kalih kanca sedamunipun mawon. Kula paringi wekdal kalih menit nggih. Nggih, garap. Niku wonten tansahane kagem
garap dikenalke apa nih tentang bro. Ada mana? Saat semacam mana sinten? Kalau tuh jemaah dia masih tuh mulai Basri. Pun kalian met, monggo. Pilih masuk. Tidak ada yang mas, ada yang masih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Di pulau kaya Mas Ibnu berhasil presentasi dari kaya Pasraton Ketepungan. Dari emanakan sama pulau Siwalibi dari sampai Mula wonten sandakan siswa kelas pira. pulau siswa kelas 7C. Sampun Bener dereng, Mas. Asal nyepi bener. Sama enggak? dia mengatakan presentasi sampun pulau kaya Mas Ibnu. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, saking presentasi menika wau ingkang ada dipun untuk apa nggih? Pituturan apa? Menawi pitepangan kalian janganan. Menawi dereng tepang ginakaken basa krama supados napa nggih anakipun ngaku mati kaliyan jeneng sanes. Nah, tegas, pinter dengan Mbak. Seniku nggih. Nggih. Kadosipun sampun boten wonten tugas maneka. Nggih. Patan ingkang dipun sunatan to? Kula bisa Oh ya, menawi gineman antawisipun tiyang sepuh nanging sampun caket menika saged ginakaken basa napa kamar saged tiyang apa? tiyang sepuh ingkang sampun raket sampun tepang damel ngoten. Saged, Mbak. Ora dipun akrab to nggih, dadosipun mboten ewu. Nah, niku mangke pun cara pun biasa niku. Nggih, matur nuwun Pak. Namun nggih, pasal ngatur tak pun komunikasi semoga betul mau nggih. Betul mau kasih. Kak, matur nuwun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sama-sama.